Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsani Zuhair bin Harb, haddatsana Umar bin Yunus Al-Hanafi, haddatsana Ikrimah bin Ammar. Qala haddatsani Abu Katsir, qala haddatsani Abu Hurairah, qala. Qala dawuh sapa Abu Hurairah, kunna qu'udan haula Rasulillah. Kunna ana kita para sahabat iku qu'udan iku padha lungguh-lungguh, padha santai-santai haula Rasulillah, ana ing sekelilinge Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana iku sertane kita Abu Bakr, jadi termasuk di antara kita ma'ana iku sertane kita Abu Bakr utawi Abu Bakar wa Umar lan Umar. Fi nafarin ing dalem siji kelompok sahabat. Faqama mongko jumeneng atau berdiri sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min baini adzhurina saking antarane tengah-tengah kita. Fa abtha'a mongko ora langsung balik sapa Kanjeng Nabi, maksudnya hilang utawa tertunda sapa Nabi, tertunda kembalinya alaina ing atase kita. Wa khasyina lan kuwatir sapa kita ayyuqtatha'a ing yen to den culik sapa Nabi dunana tanpa pengetahuan kita. Wa fazi'na lan kaget sapa kita. Jadi zaman itu zaman perang, jadi ditakutkan Rasulullah hilangnya itu karena diculik. Faqumna mongko jumeneng kita. Fakuntu mongko ana sapa ingsun awwala man iku kawitane wong fazi'a kang kaget sapa man. Fakharatu mongko goleki sapa ingsun abtaghi, fakharatu mongko metu sapa ingsun abtaghi hale golek ingsun Rasulullah. Ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hatta ataitu sehingga nekani sapa ingsun haiton ing siji pager, siji pembatas lil Ansor kedue sahabat Ansor li Bani Najjar niku sahabat Ansor sing sangka Bani Najjar. Fadurtu mongko muter-muter sapa ingsun bihi ing haitan lil Ansor, maksudnya pager iso dileboni. Ingsun muter-muter hal ajidu lahu baban, ana ta methuki sapa ingsun lahu kedue hait baban ing siji pintu. Falam ajid mongko ora entuk sapa ingsun. Fa idzan mongko nalikane mengkono, ketika aku goleki pintu. Rabi'un utawi ana rabi, ana kanal ya. Napa? Cara mriki napa? Parit itu. Kanal air napa? Kalen. Kalen, rabi'un te karen, te kanal utawi cara mriko niku parit. Yadkhulu kang mlebu apa kalen fi jaufi haitin ing dalem jerone tembok, jerone pager, pager kebun. Min bi'rin saking sumur kharijatin kang metu. Warabi iku al-jadul iku kalen. Karena gak ada pintu anane kalen, Abu Hurairah lebu liwat kalen iku. Fahtafaztu mongko mlebu sapa ingsun. Kok mlebu sing desa itu apa? Brobos. Apa elek lah terus. Brobos apa? Brobos sapa ingsun. Kama yahtafizu kaya oleh brobos apa asalabu apa musang apa cuman kopi luwak. Fadakhaltu. Ya manusia edan kopi bekase luwak malah larang. Darane edan ora gelem. Fadakhaltu mongko manjing sapa ingsun ala Rasulillah. Ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko dawuh sapa Nabi, Nabi munteng jero kebon niku. Abu Hurairah ta ana ta utawi al-ja'i Abu Hurairah. Apa iku Abu Hurairah maksudnya? Halil ja'i Abu Hurairah. Faqala mongko dawuh sapa Nabi Abu Hurairah. Ana ta utawi sing teko iku Abu Hurairah. Faqultu mongko matur sapa ingsun na'am nggih ya Rasulullah kula Abu Hurairah. Kala dawuh sapa Nabi ma sya'nuka. Kowe ana apa? Qultu matur sapa ingsun. Kunta baina azhurina. Fa qumta fa abtha'ta alaina niku kuntu kunta gentos-gentos dan tenan. Kunta baina azhurina fa qum ya logikane iku. Kunta niku kunta jelas salah. Kunta wonten panjenengan ku baina azhurina. Terus sama lah mikir mus, bagian mikir, malah keliru. Kunta wonten panjenengan baina azhurina, ana antarane tengah-tengah kita. Faqumta mongko ujug-ujug jumeneng panjenengan. Fa abtha'ta mongko terlambat kembali jenengan alaina ing atase kita. Fakhasyina mongko kuatir kita an tuqtatha'a yen to den culik panjenengan dunana tanpa kita. Fafazi'na mongko kaget kita. Fakuntu awwala man fazi'a. Mongko te ingsun kawitane wong sing kaget. Fa'ataitu mongko nekani ingsun hadzal hait ing ikilah kebon. Fahtafaztu mongko brobos sapa ingsun kama yahtafizu tsa'lab wau. Wa haula innas niki dawuhe kan Abu Hurairah. Utawi mengkono-mengkono manusa, sahabat sing derek jagongan sedanten, iku waro iku ana mburi ingsun. Jadi masih di luar pagar. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi ya Abu Hurairah ta he Abu Hurairah. Ingat ben sampean roh ilmu sing asli tentang la ilaha illallah. Oh, anut mubalig dosa. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi ya Abu Hurairah he Abu Hurairah. Wa a'thani lan paring sapa Nabi ning ingsun na'laihi ing sandal lorone Nabi. Kanjeng Nabi dia seni. Wae Abu Hurairah dikei sandale loro. Ya ora roh, ra jelas. Qala, dawuh sapa Nabi, "Idhab bina'layya hataini." Idhab, budalo sira ya Abu Hurairah, bina'layya kelawan sandal loro ingsun, hataini yo ikilah sandal. Faman laqita min wara'i hadzal haid. Faman mongko te sapa wae laqita ketemu sira min wara'i hadzal haid yasyhadu alla ilaha illallah. Mustaiqinan hale yakin biha kelawan hadhil kalimah apa qalbuhu atine man fabasyirhu bil jannah. Mongko seneng-seneng sapa wong, nyeneng-nyeneng sira ing man bil jannati klan swarga. Pokoke kon gawa sandal, kon ngumumno nak man qala la ilaha dakhala Allah jannah. Kita ngerti Kanjeng Nabi yo kadang aneh. Lah nek wali-wali aneh anut nabi ini. Wong ngumumno kalimat tauhid kok modale napa? Sandal. Aneh. Dadi jazab ilmu kuno. Pakana saya kira ana wong jazab, mergo anggere wong ya aneh, kiai ini ya aneh, masyarakat ya aneh. Dhisik nak wong aneh ketara aneh mergo liyane umum. Saiki wong aneh ra ketara aneh, wong kabeh ya napa? Aneh. Pakana mongko ana sapa Pakana awwala man laqitu. Pakana mongko ana apa saan iku awwala man kawitane wong laqitu kang ketemu sapa ingsun Umaru Umar. Faqala mongko dawuh sapa Umar. Ma hatani na'lan ya Abu Hurairah, kowe gua-gua sandal maksud piye ya Abu Hurairah? Faqultu mongko matur ingsun hatani na'la Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ba'atsani bihima man laqitu yasyhadu alla ilaha illallah mustaqinan biha qalbuhu basyartuhu bil jannah. Iki sandale Kanjeng Nabi, aku nggih pengumuman wong sing maca syahadat yakin mlebu swarga. Umar gak ambil pusing. Fadharaba mongko mukul sapa Umar biyadihi juwa tas Umar. Ben sampean roh antara ulama ambek mubalig ku ben beda. Dadi wong sing dalil ngawur pun cara zaman Siti Umar jotos. Baina sadyayya antarane dodok loro ingsun. Fakharartu mongko terjungkal ingsun isti kedue bokong ingsun, mesti nganti terjungkal. Jadi dijotos nganti napa? Terjungkal. Faqala mongko dawuh sapa Umar, "Irji ya Abu Hurairah." Kowe ora salah dengar, saya balik. Terus ini konfirmasi. Ayo balik. Tenan ta ora Kanjeng Nabi gawe keputusan ngene. Faraja'tu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fa ajaztu mongko tumadang ingsun bukaan hale nangis. Balik ben nangis sing bar dijotos. Wis ngono waraqibani lan nututi ingsun sapa Umar Umar. Dadi didorong-dorong Pak Umar, dijunggung-junggungno. Fa idzan huwa ala atsari. Umar jebule melok ambek jenggungi ko mburi. Ayo nang balik pase piye? Faqala li Rasulullah, "Malaka ya Abu Hurairah," kowe nangis ana apa? Nabi tenang. Qultu laqitu Umar fa akhbartu billadzi ba'atsani bihi. Fadharaba baina sadyayya dharbatan kharartu isti. Wah, gara-gara tugas jenengan kula dijotos Umar. Terus Qala, dawuh sapa Kanjeng Nabi, "Irji, yo gak apa-apa bali." Berarti jotos malah kono balik. Faqala lahu Rasulullah, jebule Umar wonten mriku. Faqala lahu Rasulullah, "Ya Umar, ma hamalaka ala ma fa'alta." Ma te apa hamala dorong apa ma ala ma fa'alta. Kowe main pukul karep piye? Abu Hurairah tak kongkon aku nggih pengumuman kok kowe main pukul karep piye? Qala ya Rasulullah bi abi anta wa ummi, demi bapak ibu kula. Aba'atsta Aba Hurairah bina'laika man laqiya yasyhadu alla ilaha illallah mustaiqinan biha qalbu basyarahu bil jannah. Apa betul jenengan ngutus Abu Hurairah nggih pengumuman nak wong sing ngendikan la ilaha illallah napa dakhalal jannah? Nabi qala, dawuh sapa Kanjeng Nabi, "Na'am, iya. Iya, aku sing ngongkon. Yo ngongkonku yo ngono tenan yo." Dari Sayyidina Umar qala, dawuh sapa Sayyidina Umar, "Fala taf'al." Mbok nang ngongkon ampun ngoten. Ben sampean roh niki kate ulama, ben roh sampean asal usul hadis man qala la ilaha dakhalal jannah. Fa inni mongko sak temene ingsun akhsya iku kuwatir sapa ingsun ayyattakilan nas. Ayyattakilan yen to pasrah sapa annasu manusa alaiha ing atase kalimatul haq utawa kalimatus syahadah. Fa khallihim ya'malun. Fa khalli mongko ngembarno sira, membiarkano sira Kanjeng Nabi ing wong akeh ya'maluna hale padha ngamal sapa annas, maksudnya mbok biarkan manusia itu normal, ora usah duwe akidah-akidah sing rawan menyesatkan. Jadi Kanjeng Nabi qala Rasulullah fa khallihim, yo beno ngono. Niki kula maca hadis kali. Haddatsana Ishaq bin Mansur akhbarana Mu'adz bin Hisam qala haddatsani abi. An Qatadah qala haddatsana Anas bin Malik. Anna Nabi wa Mu'adz bin Jabal radifuhu ala rahli. Pas Mu'adz niku goncek Kanjeng Nabi. Ini maksudnya unta sitok ditumpaki wong loro jenenge goncek. Qala, dawuh sapa Nabi, "Ya Mu'adz," qala labbaika Rasulullah wa sa'daik. Qala ya Mu'adz, qala labbaika Rasulullah wa sa'daik. Qala ya Mu'adz, qala labbaika Rasulullah wa sa'daik. Qala ma min abdin yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh illa harramahu wa 'alan nar. Kecuali Allah ngaramno mlebu neraka. Qala, dawuh sapa Mu'adz, "Ya Rasulullah, afala ukhbiru bihan nas." Ana ta ora nyritakno ingsun biha kelawan hadhil kalimat to hadhihi tabsyirah niku annas ing manusa fayastabsyiru ben padha seneng sapa annas. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, idzan yattakilu. Idzan nalikane mengkono yattakilu padha pasrah sapa annas. Nah, niki fa akhbara mongko gawe cerita biha kelawan hadhil kalimat atau bihadzal hadis sapa Mu'adzun, sapa sahabat Mu'ad, inda mautihi nalikane matine Mu'ad oleh gawe hadis, gawe cerita ta'assuman krana wedi dosa. Wedi dosa kitmanul ilmi, wedi dosa nyimpen ilmu. Ta'assuman krana wedi dosa kitmanul ilmi. Ta'assuman krana wedi dosa kitmanul ilmi, nyimpen ilmu. Niki kula terangno, kula sekali mukadimah. Niki hadis nggih kula bolak-balik, yang diyakini ulama seluruh dunia ashahhul kutub ba'dal Quran, Bukhari napa? Kita sering dengar, entah itu mubalig, entah kiai, entah siapa saja, pokoknya dari man qala la ilaha illallah dakhalal jannah. Wonten sing nambahi mustaiqinan biha qalbuh napa mukhlison biha qalbuh. Artinya ada yang nambahi mustaiqinan biha qalbuh, sing atine yakin tenan, wonten sing mukhlison biha napa qalbuh, sing ikhlas tenan mesti dakhalal jannah. Bahkan ada hadis yang lebih ekstrim, yaitu zaman niku Abu Dzar sebagai seorang sahabat itu mensomasi. Ya Rasulullah, wa in zana wa in saraqa, senajan to ya tau gento, tau nyolong. Nabi jawab ya, iya, wa in zana wa in saraqa, senajan to tau gento, tau nyolong. Abu Dzar cek protes, mosok Nabi wa in zana wa in saraqa, ya wa in zana wa in saraqa. Sampai tiga kali. Kemudian sampai Nabi ngendikan, "Wes Abu Dzar, kowe seneng ra seneng iku aku sing ngandani Jibril." Sampai istilah ini bahasa Arab, wa in raghima anfu Abi Dzar. Oh, dua sari rong grumpung kandani gak langsung muni ya, jare Kanjeng Nabi. Lalu kula termasuk kiai sing meyakini misuh setengah sunat. Kalau Nabi dia sering misuh gitu biasa. Lho nggih, teng hadis biasa wailak wailak niku maknane nggih cilaka sira wae. Nabi ku nak nerang sahabat gak paham-paham nggih ngendikane sakilatka ummuk, cek siale mbok enggak anak kowe. Kok diterangno gak paham. Mbok Nabi ini Yogyo dadi sopan kabeh. Adane artinya orang biasa Nabi. Nabi biasa misuh, biasa. Lah, Nabi Ibrahim nggih biasa misuh. Uffil lakum wa lima ta'buduna. Uffil artinya napa? Ya jancuk pokoke golongane ngono. Golongane wis pokoke ngoten. Abu Dzar bantah terus dari Kanjeng Nabi, wa in raghima anfu Abu Dzar. Oh, dasar Abu Dzar irunge grumpung ya. Irung coplok ya. Dari Abu Dzar, wis coplok lah, penting lega aku bantah. Nah, ini nanti karena hal ini sensitif, saya nerangkan nanti tiga tahap. Satu dari formal riwayat, ya. Dan ini harus sampai pegang, formal nopo riwayat. Nomor dua kemudian asal usul kenapa manusia segampang itu memahami man qala la ilaha illallah dakhalal jannah. Terus yang ketiga dari segi hakikat, hakikatul ilmi, ya, atau hakikatul maklum. Ya, dari segi riwayat ini rungono ya. Dari segi riwayat itu tidak ada sebuah keputusan agama yang apapun objektifnya atau apapun benarnya tetap mengundang resiko. Ini mengundang apa? Agama Islam itu kan identik dengan Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan jelas-jelas secara akurat, secara valid, Abu Hurairah jelas-jelas didhawuhi Nabi kon nggih pengumuman man qala la ilaha illallah mustaiqinan biha qalbuh dakhalal. Wong sing yakin la ilaha illallah mesti mlebu swarga. Tapi ketika keputusan itu diumumkan oleh Umar, Abu Hurairah dijotos, nanti tiba. Karena Umar mikir, wong saiki apik gelem salat, gelem zakat, gelem sopan, dan kadang nak waras ya gelem sedekah, gelem apian, nyepuro kancane barang pokoke do waras. Tapi gara-gara minimalis paham la ilaha illallah. Itu kan wong terus iso, ah, gak zakat lah pokoknya qala la ilaha illallah, medit lah pokoknya qala la ilaha illallah, gentol lah pokoknya tetep qala la ilaha illallah. Sehingga dawuh Nabi begini oleh Umar dianggap bahaya. Mana Abu Hurairah jotos. Nah, menawa kan Umar ya pinter ini. Jotos Abu Hurairah kan gak resiko, paling uteke sing salah paham. Jadi jotos saya. Bareng takon ning Kanjeng Nabi, "Napa betul ya Rasulullah engkau mengurus Abu Hurairah ngono?" Dari Kanjeng Nabi, "Yo, aku sing ngongkon." Abu Hurairah cerita, "Tapi kula dijotos ya Rasulullah." Akhirnya takok Umar, "Kok mbok jotos piye?" "Itu bahaya sekali ya Rasulullah. Fakhallihim ya'malun. Mbok biarkan manusia itu ngamal, ora usah jenengan ajari sing minimalis ngeten malah ruwet." Ternyata ini Kanjeng Nabi ngendikan fakhallihim ya nak ngono aja ajarno. Jadi mubalig yang biasa ngomong ngono iku kudu tobat. Iku dhisik zaman Umar kafarohe dijotos. Dan perlu dicatat, Rasulullah sudah merevisi itu, tidak boleh diriwayatkan. Jadi nak ngriwayatno kudu sempurna kaya kula ngajinya nganti bar. Akhirnya Nabi kan nuruti Umar, fasal ya sudah, jangan apa, sebarluaskan, jangan publikasikan, jangan maklum. Nah, kalau nanti tangklit sekarang, gak ngono, Gus. Umar udah dari sahabat kok wani Nabi ini, cangkemmu. Umar itu ya sahabat, tapi mertuane. Boyo ngaji ku mikir om niku. Ya Umar itu sahabat, tapi apa? Mertuane. Nah, mertua kan mantu biasa. Gus, Gus, aku mau gawe guyon, aku yo gawe guyon. Dari sahabat kok wani Kanjeng Nabi, ya Pak. Nah, mantune apik, kandhane mertuane ya nurut, fasal ini. Ini dari segi apa? Riwayat. Riwayat absah yang diyakini sahih oleh ulama. Ini ku Bukhari napa? Muslim. Mbok takokno ulama Wahabi cek Allah nggih ngakon. Kalau Bukhari Muslim itu kitab sahih. Kemudian kedua riwayatnya Mu'ad. Ini ku pas nate tak unta, tak tunggangan mbek Kanjeng Nabi dawuh seperti yang didhawuhno ning gone Abu Hurairah. Pokoknya man qala la ilaha iku harramahu alam, nah, gak bakal mlebu neraka. Tapi ketika Mu'ad ini berbalik, ya, kalau riwayatnya Mu'ad itu berbalik, artinya ketika Nabi ngendikan begitu, Mu'ad langsung senang. Ya Rasulullah, afala ubasyyiru binnas. Ini kan berita baik, apa boleh saya umumkan? Jadi Mu'ad langsung ingin supaya umat itu senang. Afala ubasyyiru bin. Nah, ini kan berita baik, apa boleh saya umumkan? Jawab Kanjeng Nabi, idzan yattakilu. Ojo umum nongko uang terus ra pati ngamal, mau mentang-mentang sak la ilaha ill. Ini perlu sampean catat. Akhirnya Mu'ad menceritakan hadis itu nunggu mau mati. Memang mati itu kelerek-kelerek. Iku lagi nyeritakno hadis iku. Jadi dianggap ilmu pamungkas. Ciri utama ilmu pamungkas itu dikekno nek wong ape mati, ora digo pidato, paham gitu. Lho, ben sampean ngerti, ini asli riwayat lho. Akhirnya Mu'ad mau kapundhut itu diceritakno hadis iku. Ta'assuman mergo wedi dosa kitmanul. Jika mulai angkatan sahabat, tabiin, tabiin, tabiin ini kira nyeritakno hadis iki ngenteni meh mati, paham ya? Ora go modal pidato. Saiki mboten enten etika ngoten, mboten. Sing pidato ya mergo ora paham. Aku yakin sing pidato ora tau maca hadis iki lengkap. Wong dene dhewe yang ngutip. Sing ngrungokno ya tambah ora paham. Wes ora paham seneng mergo mlebu swarga murah, cocok akhir, paham ya. Jadi ku asal usule ini. Tapi teks asli tentang jaminan man qala la ilaha illallah dakhalal jannah itu ngalami kayak begini. Ngalami dialog ilmiah, ngalami pertimbangan sebab akibat. Dan akan bahaya kalau manusia meyakini la ilaha illallah kemudian langsung dakhalal. Makanya Nabi bisa mati Umar, fakhallihim ya'malun. Jangan begitu ya Rasulullah, manusia biar saja. Tidak usah ngendikani begitu, mari enak-enakan. Gak usah ngamal, mergo mentang-mentang wis qala la ilaha illallah. Ya, itu dari segi riwayat. Akhirnya dari Nabi sampai tabiin, tabi tabiin sampai kita, riwayat itu sampai kita itu nunggu inda mautihi, yaitu kalau sudah mau mati baru diriwayatkan ke muridnya, ke anaknya. Begitu terus. Sampai zaman edan ini juga modal beda. Mulane kadang bener riwayat zaman akhiru katsirun khuthaba'uhu qalilun ulama'uhu. Sing tukang pidato akeh, ulama emosi. Artinya apa? Agama yang sampai ke masyarakat itu kan yang versi mubalig. Karena rata-rata ulama ora iso pidato, mergo ora lucu. Sing pidato lucu laris, tapi cara menyebarkan agama mbok bener mbok ora tau sinau. Lah, dina mlepuk ping 3, le sinau kapan? Paham? Dino kok pidato ping iku, oleh mutolaah aku kapan? Gua boten nate pengajian teko. Mbok tampa kula ngundang pengajian itu boten nate. Mun terkenal. Boten nate. Tapi rata-rata sing diundang balik rata-rata nate ngaji kula, mesti kula nuwun tenan, ampun ampun tenan. Nggih, tujuan kula nggih sing khas ulama ben ulama. Ulama wis mulang ngaten iki, ora usah pidato. Sing ngundang dosa. Paham? Ngundang dosa. Kula sering diundang tiyang tak omongi, kowe ojo gambar ulama-ulama kon pidato. Tapi ini iku kersane wonten ulama sing pidato dosa. Nek niat ngaji ya ngaji ngene, gak gelem ya wis. Ulama gambar. Pidato ya ben pidato amen ngono. Tapi ya muga-muga tobat nak gawe ajaran salah. Jadi bahaya sekali. Makanya ini kembali itu tadi saya mengatakan dari segi riwayat. Ya. Asal usulnya hadis man qala la ilaha illallah dakhalal jannah. Ternyata Rasulullah itu disomasi Umar. Itu bahaya sekali ya Rasulullah kalau itu di. Dimaklumatkan, dipublikasikan. Nyatanya Nabi nuruti, فخلهم يعملون. Begitu juga ketika era Mu'ad, ketika Mu'ad minta supaya itu disebarluaskan oleh Nabi, ya jangan. Sehingga Mu'ad meriwayatkan itu nunggu عند موته, تأثما, karena takut كتمان العلم, meskipun gitu tetap diberitakan, tapi nunggu dekati mati. Dan cara memberitakan Mu'ad murni karena takut menyimpan ilmu. Kalau disimpan Mu'ad kan bahaya, ilmu itu tidak sampai ke tabiin, tidak sampai ke kita kan. Andai kan saat itu Mu'ad tidak tapi kalau menceritakan secara berlebihan, secara arogansi, secara memanfaatkan, nanti juga menjadi Islam yang gento-gento, mergo mentang-mentang wis modal لا إله إلا الله. Itu bahayanya kalau diceritakan secara ngawur, melahirkan Islam gento. Mentang-mentang من قال لا إله دخل. Tapi kalau tidak ada menceritakan sama sekali, ilmu ini hilang. Sehingga kita baca dua riwayat ini sudah sempurna. Riwayatnya tetap kita sampaikan, tapi sempurna. Termasuk pertimbangan فخلهم يعملون. Terus nomor dua, saya bicara dari segi syariat. Ini dari segi riwayat. Kita punya trauma, entah itu fiktif, entah nyata, entah apalah. Kita punya trauma kasus Siti Jenar. Orang yang mendalami لا إله إلا الله secara intensif, ya, entah itu disebut kalimat sodo, mbah suluk, mbah seloko, mbah kono, pokoknya. Orang yang memahami لا إله إلا الله secara intensif, itu pasti menuju ilmu hakikat. Dan menuju ilmu hakikat pasti ngalami hakikat yang khoyali. Ini rumah tenan. Hakikat yang nopo? Khoyali. Dan hakikat yang khoyali ini mulai menipu. Ya, kalau sudah begitu ruwet. Misalnya ngeten ya. Ketika kula maca nggih diskusi ini utai perdebatannya Kalijogo mbek Siti Jenar. Saat itu ada Sunan Bonang juga. Kamu sujud pakai apa, Kalijaga? Ya pakai jasad. Dari Siti Jenar. Daging kamu itu hanya onggokan daging. Nanti itu jadi bangkai. Dan setelah jadi bangkai itu habis. Kamu nanti ditulis Tuhan tidak termasuk yang sujud. Kebuat yang mbok go sujud itu bentek. Mikir kan wah. Rugi ke sujud mbek bathuk, mbek tangan. Jasad tem sampean iku entek. Ora ana sing crita kowe nak sujud, mergo jasad itu mau sampean dadi bang. Lah nak ngono sujud ning hakikat ora usah bathuk, ora usah tangan, ora usah sikil, yo rohmu iku lho kon sujud mbek Pangeran. Nak sujud mbek fisik ku rugi, wong fisik sobanan. Mikir kali. Mungkin bolak-balik Kalijogo mantan wali preman terus jadi debat pusing. Siti Jenar tahu belajar tasawuf ning Irak. Yang jelas yang mulang gak sadar mau ora menangi. Wah, ini menjadi perdebatan. Sehingga keyakinannya kayak Siti Jenar, لا إله إلا الله itu ya wahdatil wujud itu, إنا لله وإنا إليه. Selama ini kalau orang syariat misalnya, orang syariat itu kalau ada orang mati, misalnya Kak Ruhin mati, ini aku kan muni إنا لله وإنا إليه راجعون, saiki Ruhin wis mati. Mati itu balik ning Pangeran. Itu cara wong hakikat kan salah besar. Orang mati itu tidak ada. Cara ilmu hakikat dan orang mati itu tidak ada. Roh ini tersiksa di alam fisik. Jadi ruh-ruh ini tersiksa di alam fisik. Karena ketemu ning jasade ruhe. Tersiksa dulu. Akhirnya apa mangane kudu kerja piring Jepang, tersiksa roh. Adol roti mau tersiksa. Misalnya kiai pe mangan ya dadak kudu pidato 2 jam bareng, tersiksa. Roh kenapa? Tersiksa. Tersiksa. Mergo roh ora butuh mangan, ora butuh ngombe, tapi gara-gara melok fisik. Paham ya? Lho, ini tenang ilmu kena warai ya bener. Lah kula boten. Sampeyan bejo lho guru waras, maksudnya nggih. Artinya waras secara akademik karena ada referensi, ada maroje', nggih. Waras secara hakikat. Kula niku umpama rasake sampean wis ning ilmu hakikat. Artinya saya juga ngalami ilmu hakikat. Lalu ketika ini sekarang hikam, wong ra tau mukasyafah ra sah jadi ulama. Entah sekian detik ulama itu harus pernah mukasyafah. Biar merasakan ilmu nopo aja. Tapi ilmu hakikat itu bisa dilogika kan. Sebelum sampean sampai secara musyahadah, paling enggak bisa sampai secara logika. Manusia itu mulai Nabi Adam sampai sekarang itu kan punya roh dan roh itu tidak makhluk. Ya, roh itu tidak makhluk. Ketika roh itu diletakkan di jasad, dia itu tersiksa. Karena ketika dia ke jasad fisik, namanya mengalami keterpisahan dengan yang abadi. Dia ini ning jasad fisik tersiksa. Karena dia harus di alam yang kasat mata, alam mulki. Tersiksa. Ketika dia tersiksa, melok Ruhin, akhirnya apa mangane kangelan, akhirnya lesu mangan. Padahal roh gak butuh mangan, perlu dicatat, roh gak butuh. Ya ora butuh Gunung Kidul barang, kan roh ora butuh rabi. Paham kan? Ya ora butuh putus cinta, ora butuh pegatan, ora butuh macam-macam. Paham? Tapi karena dia nemplek jasad sing butuh mangan, butuh rabi, butuh wedoan macam-macam. Akhirnya roh tersiksa. Suatu saat kalau roh ini dalam bahasa manusia mati, ini dalam bahasa manusia mati. Ini hakikatnya roh itu tidak mati, dia kembali ke habitatnya. Ini disebut innalillah. Kita ini dari awal ya dengan Allah. Wa inna ilaihi, juga kemudian nanti kita pasti kembali ke Allah. Dan itu diyakini betul oleh orang wahdatil wujud. Jadi kalau roh mati itu ya tidak ada mati. Terus sekarang itu kembali karena sudah lama mengalami keterpisahan mergo melok fisik-fisik dan ono kerja dasinan, ono nggo proposal lan ruwet to roh ku melok. Paham itu? Kita di roh ku napa melok ruwet. Lah, roh ya tersiksa, aku ora butuh mangan, ya ora butuh proposal, bocah ngalor itu tersiksa. Makanya dalam cerita-cerita Jalaluddin Rumi yang otentik di kitab-kitab begitu. Ketika beliau mau meninggal, muridnya itu nangis. Dari Jalaluddin Rumi, "Kamu jangan nangisi saya ini mau pesta, saya ini mau pesta perkawinan. Kamu tidak merasakan penyesalan saya. Saya ini lama menyesal karena harus hidup bersama kamu. Terus saya ini tersiksa karena ngalami alam yang rusak, yang fana. Alam yang fana. Harusnya roh saya itu di alam abadi, bukan di sini. Maka jangan tangisi kematian saya. Kematian saya adalah kembalinya roh ke habitatnya." Semenjak itu kematian dianggap malam perkawinan karena roh kembali. Walhasil ngono iku cara ilmu tasawuf bahasa Arab jenenge wahdatil wujud, kena Jawa, Yogya, Solo kok adanu jenenge manunggaling kawula. Mergo sing rawan ngono rugen, Pak. Nek iki tak terangno detail. Jadi bathuk mesti iki nggo sujud kan, iku sampeyan ilang. Dadi seksine ora ono cara teorine sinten Siti? Rugi kowe. Jadi ya gendor. Lah, kali coba mantan preman jak debat terus, kowe nak ngono mbok terus tak pateni kowe. Lah, debat ilmiah ra iso. Premane kumat. Ya, tak preman jak debat ilmiah. Ngono ku model. Kali Joko ya ora salah, dhisik Sayyidina Umar nggih ngoten. So, Umar sahabat top. Lah, jak debat atau milih tak patenane ya Rasulullah. Gak iso dene cek ilmiah. Mantan preman pasar Ukadz terus jadi sahabat top. Debat yang milih mate. Jadi wonten cerita wong Yahudi jaluk keputusan Nabi. Bareng wis diputusno Nabi cek mamang. Ndak tenang keputusane ngono dalam sengketa. Sengketa duniawi. Bar iku takok ya Ali. "Ya Ali, aku mau sowan ning Nabi Muhammad. Dikai keputusan tapi mamang, cara kowe pilih." Sampai Ali dikai keputusan persis Kanjeng Nabi. Cek mamang neh takok Umar. Takok Umar, "Aku mau sing gone Muhammad, gone Ali, dikai keputusan kok mamang, Mar. Cara kowe piye? Urusan dunya." Entah ini, entah dia mlebu buat Pak. Wong diputus Nabi ora mar. Buat mati. Gawe. Mereka mantan apa? Nah, cara mantan intelektual atau intelektual kan ya wajar wong Yahudi kok percaya Nabi. Ya, kan bareng cara Ali ya sederhana. Gak percaya wis kandha. Ora mesti cara Ali tak Lah, ora bapak ini. Ya wajar wong Yahudi kok percaya Nabi, nak percaya ora gitu Yahudi Muslim. Nah, Ali itu Gus Dur. Lah, Gus Dur ora beda piye tenang. Ali nyen ngoten watake ngoten. Nasibe padha. Ali itu ilmuwan yang jadi presiden gak sukses. Sing niru Gus Dur. Mergo ning dinggo nek wong pinter mimpin ra sukses, wong pinter gampang maklumi. Lah, misalnya kita jadi kiai wong pinter. Pak Yai, santri ini pacaran. Wajar itu jangan anak cawe wedok. Wah, ruwet. Terus malah dalil zina lina subuh syahwat minan. Piye pondok tanpa pelaturan? Paham ya? Ruwet tau? Mulane aja geman, di kiai pinter temen-temen aja geman. Sing biasa wae ana syariate sithik-sithik. Sing kamane ana santri pacaran tersinggung, ana santri nakal tersinggung, sing ana rasane lah donya ana napa? Jadi nak guru kula nu urusan ilmu semi hakikat. Malah sing mon ini. Sehingga kayak Siti Jenar, cara pandang Siti Jenar itu masuk betul ning gone pemikiran para santrinya. Kados Ki Ageng Pengging, siapa masuk betul karena masuk akal. Cara mereka napa? Betapa ndak ada artinya fisik ini. Nah, kalau semua fisik ini tidak ada artinya, kemudian yang ada artinya itu roh, perjalanan apa? Perjalanan terus sehingga diartikan inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Lah, kemudian sekarang sama tak tanya, misalnya ini latihan ilmu hakikat. Wa mahyaya lan penguripan ingsun. Kalau ingsun itu artinya fisik atau jasad, itu keliru besar karena jasad tidak pernah hidup. Yang hidup itu roh. Paham ya? Sekarang artinya wa mamati itu apa? Kematian ingsun. Kalau roh itu tidak pernah mati, berarti kematian roh adalah keterpisahan dengan yang agung atau yang abadi. Dan semuanya itu lillahi robbil alamin. Sehingga mereka mengatakan kematian itu satu pesta. Mulane kados Bilal ditakoki, "Ya Bilal," ketika murid-muridnya nangis mergawe mati. Bilal ge seneng ae. Ghadan nalqal ahibbah Muhammadan wa hizbah. Ya, nak mati malah seneng tuh ketemu kekasih. Sebab itu kematian tidak pernah jadi problem bagi mereka sing soleh, sing menembus ilmu hakikat. Paham? Tapi ilmu hakikat kayak ini itu yang diyakini Siti Jenar, diyakini Jalaluddin Rumi, diyakini para wali-wali wahdatil wujud. Dulu Syekh Husain Sinten Al-Hal. Itu kemudian melahirkan prahara syariat. Prahara apa? Syariat. Sebab itu Wali Songo, oke, Siti Jenar benar dalam filosofinya, tapi harus dibunuh. Karena menjadi prahara syariat. Sama dengan yang dikatakan Nabi itu benar, tapi menjadi prahara syariat. Akhirnya disomasi oleh Umar radhiyallahu anhu. Jadi sebetulnya sama, pola-pola ceritanya sama. Intinya sebuah ilmu hakikat harus dikawal nopo? Syariat. Nggih, kula bolak-balik, contoh paling gampang wit pisang. Wong nak mangan gedang kulitnya tetap dibuang. Tapi umpama gedang dari awal ora usah kulit, ra sido dadi gedang. Paham nggih? Meskipun kon ape dipangan ya dibuang. Tapi kita tidak bisa bayangkan pisang dari awal tanpa nopo? Mbah kekeringan, mbah bosok, mbah ra sido dadi nopo? Pisang. Terus pentingnya syariat lagi begini. Mulane penting ngaji wali-wali syariat sing pinter kados Sunan Kudus, kados Sunan Bonang. Andai kan tidak ada syariat itu dunia pun wis mesti rusak. Contoh paling gampang masalah pornografi, porno aksi. Jadi jelas aja diomongi ngono ibu ngakak-ngakak. Dari Pangeran wis pirsa. Kowe nek klambi Pangeran ora temtu ora ya ora usah klambenan. Wong ora ono gunane. Kalau yang paling penting tuh nazarullah, kenapa kowe kelambenan barang? Wong kowe kelambenan ora Pangeran tetep pirsa. Nyatane Siti Jenar nak mulang nggih coba kelambenan, nah intine napa? Ini ada nabi Sunan Bonang. Nah, aku percaya kabeh nazarullah, ora usah napa? Kelambenan. Tetapi teori ra usah kelambenan iki dinggo tenan. Mulane nek pas do wiridan aliran sesat, ciri utama ya ora kelambenan tenan. Lah, ruwet to. Lho, iki tenan iki cerita, ini pentingnya ngaji nggih. Ben sampean ngerti variasi riwayat, kemudian kita orang syariat harus kayak apa, kemudian kenapa menjadi aliran wahdatil wujud. Lah, terus kita-kita ini ya, kita-kita ini kan orang syariat. Memang kelemahan wong syariat itu akeh kok sampean-sampean. Siji mesti ra keramat. Modele ora ora duwe ya bingung. Ruwet. Urip wong syariat ini napa? Dineng bojo wedi, dineng tangga wedi, pengaruhnya menurun. Pancen orang syariat itu banyak kriminal tauhidnya itu memang jelas. Mulane kiai-kiai fikih nak ketemu kiai-kiai sing setengah jazah wedi, mergo iso nebak atine. Ndekne meriang langsung. Sing kiai ora tau salat keramat padahal ngambungan wong. Sing dina salat pas waktu kok ora tau keramat. Wong ape buah utang tanggane keramat apane? Sing kono ngowar ngawur song tuan pirang. Meriang malah wong syariat ngadepi wong hakikat napa? Mulane jogeman gitu dadi wong syariat sing ngene iku bahaya. Nah, kula mboten ngarah. Wis sampai dadi wong syariat sing ora keramat. Bahaya sekali itu bagi perjalanan agama. Kalau sering ketemu kiai-kiai sing terkenal keramat, terkenal pokoknya terkenal keramat di juaduk tiang-tiang hakikat. Ditantang kanca-kanca kula wani, nah, tantang aku tetep ra wani kok. Mikir deh. Karena orang yang sama-sama ke jalur hakikat tetap punya alamat, tetap wonten simahum fi wujuhihim min atsaris. Cara pandangnya mesti sama. Lalu kalau nanti ketemu murid, ya artinya yang ikut aliran Siti Jenar, dia ada sholat, ada apa, hidup di satu tempat gitu. Padahal dia bisa baca Ihya. Dulu pernah mondok di Mekah, pernah di Irak. Ini ya meresahkan para kiai. Kemudian sebagian mereka minta saya suruh ketemu. Ya walhasil kalau ketemu. Ketemu pertama gitu. Jenengan Gus Baha. Tapi zaman roh jenengku tetep rata arani muka sapa. Nggih biasa mawon. Kula lah ora usah kenal jenengan, nggih kenal. Dadi nggih kula nggih biasa mawon. Lah niku pernah ngajari ajaran. Saya lha, Gus, Gus, ning donya tak enteni mau turu-turu ngenteni mati ngono, Gus, Gus, kok repot. Jawaban kula terus ya. Tambah dari wong hakikat kok ngenteni mati bareng. Ya mati wis saiki iku. Terus ngenteni saiki padha-padha wis napa? Mati. Ya saiki wis padha-padha wis. Wis padha kabeh. Nah, cara ilmu hakikat kan terus sama semua. Napa? Sama semua. Tadi makanya itu tadi. Kulo baleni malih. Logika hakikat itu begitu ya. Roh itu ditiupkan oleh Tuhan ke kita. Kemudian roh karena ikut alam fisik, alam jasad, roh ngalami yang kita alami. Nggih. Ketika roh ngalami yang kita alami, dia tersiksa. Nah, ketika roh sudah terpisah dari jasad yang mengekang, yang memenjara ini, dia senang terus kembali ke Tuhan. Ini disebut innalillahi wa inna ilaihi. Lah, jasad ini kemudian menurut ilmu hakikat nggak ada gunanya sama sekali, total. Hilang ditelan tanah. Lah, kalau begitu jasad ini nak mbok agul-agulan. Gusti, bathuk kula tak nggo sujud, tangan kula ndi? Buktine tangan wis ora ana. Bathuk wis ora. Mulane dari Siti Jenar, hanya wali bodoh kayak kalian yang punya ajaran bodoh begitu. Malah ra sopan terus. Mulane Sunan Kalijaga semangat kon mateni, mergo tambah omongane glodro dok ndi. Tapi yang nggak disadari Siti Jenar yaitu tadi. Inti dari ilmu hakikat itu kan tunduk sama kersane Tuhan. Kalau sudah tunduk pada kersane Tuhan, kalau kersane Tuhan roh kita harus di jasad. Dan wujud jasad kita ini juga karena kehendak Tuhan. Kenapa yang wujudnya jasad yang karena kehendak Tuhan engkau ingkari? Sementara wujudnya roh tidak kamu ingkari. Toh wujudnya jasad yo bi iradatillah wa bi masyiatillah. Wujudnya roh yo bi wujudi bi masyiatillah wa iro. Harusnya fungsi jasad juga harus kamu akui toh, Siti Jenar. Wong sekarang kita punya jasad ya bukan karena kita, karena kehendak Allah. Kenapa kamu ingkari? Berarti kamu mengingkari kehendak, meneng Siti Jenar. Makanya hakikat yang pertama saya itu pasti khayal. Lah, Siti Jenar itu hakikatnya baru yang sampai khayal itu. Sehingga dia tersesat. Sebetulnya kalau sudah hakikat beneran itu tidak perlu khayal begitu. Artinya tidak perlu khayal jasad kita sing senajan ora ana gunane ini. Tetap ya wae wujudnya karena kehendak Allah. Juga kita harus terima. Apapun kekurangannya, apapun kenaifannya, ironisnya harus kita terima. Ini sebagai bentuk penerimaan kita pada masyiatil. Begitu juga keadaan roh kita sebagai penerimaan atas masyiatil. Meskipun ada teori-teori roh yang lebih valid. Lebih valid misalnya begini. Kanjeng Nabi itu suatu saat ininya terputus karena perang Uhud. Itu Kanjeng Nabi gitu dolanan drijine ini. Napa cara niki, napa dari jemari ini Nabi putus. Iki dolanan. Jadi Nabi sendiri kadang sering ngajarkan ilmu hakikat. Hal laki illa usbu'un udmiyat wa fi sabilillahi malaki. Kowe iku ora trimo fisik, bentuk fisik jari jemari sing ditebir berdarah. Tapi nak kowe iku wis fisabilillah ayo.